gendul. Aku SH lho, Mas. SH ki apa? Sarjana hukum. Mboten. Lah apa? Sarjana hiburan. Oh iya. WP. Apa WP? Wanita panggilan. Kok panggilan to? Gak penak blas kuwi nek wanita panggilan. Lah nyapa wong awakmu gawene dijobong ya dipanggil. Bakul es dada-dada tak mbarne terus aja. Lho. Ben ngerti kekuatane dalang iso mayokke. Ya. Nek aku meneng ae kan ya ora ono sing nukoni. Lho ngrasakno iki mau tekone jam sore lho, Mas. Ngenteni julang. Bareng sinden tekon iki. Udan-udan kok dodol es. Panas niku, teh panas. Lah nek ora ndang payu ae dadi adem. Oh iya. Kricak 35 nih satone pinten to, Mbak? Isine. Satone regane. Oh, nek menawi isine pinten ngoten. Lah isine pinten to, Mbak? Niku wonten toko bangunan sing apal niku Om. Aku iki yo ora ngono. Wis ngono. Anu iku tak yes nyohnya tak bayari wis ombe dhewe ra apa-apa wis kene ya. Wis. Yo alah. Oh, wis didum-dumke. Nah didumke kono sing kersa. Lah syukurillah sugeng dalu Mas Jolang. Dalu Pak Igit mak cangik Mbak Libu. Nggih, sowan wonten Bulu Mulya Nggih. Batangan. Wonten dalemipun Bapak Suharno dalah Ibu Suharni. Lah nggih. Asmane sing kagungan kersa nggih Judu. Judu. Suharno karo Suharni. Lah nggih. Sakniki Mbak Nila judune Mas Ari. ya apa-apakno Nila ning dinggon niku mesti sedep kok, Pak. Lah kok iso sedep? Ape dibakar, ape digoreng ya gurih nek jenenge Nila iku. Kuwi mono iwak, Tuh. Lah asma Kinarya Japa, cuma Mbak Nila iki sosok seorang gadis. Ya. Mula Mas Ari mbayang wah iwake Mbak Nila winuk. Tenan ya. Harus segera dikirim loh, Mas. Ngoten niku ya. Sekirim material etok-etoke ngono. Dadi Mas Ari sing griseni karo Mbak Nila. Mergo Mbak Nila sing bagian kantor. Sing nyepake apa-apa kirim dicatet. Lah bareng kirim material, oh Mbak Nila katut terkirim. Kok kaya katut gurukan apa ki kricak apa piye kok, Mas? Ndongake napa dateng penganten kekalih. Yes, pokoke dadi nganten sing langgeng donya akhirat. Amin. Barakallahu laka wa barokah, alaika wa barokah bainakum fi khairin. Wah, lambemu nek iso ndonga nganggo basa Arab barang. Biasa mondok kok, Pak. Alhamdulillah ning pondok pesantren alhamdulillah kemadu. Ketebien. Ning leteh. Ah, mboten to, Pak. Mondoke kula cukup teng KS Bupati mriku mawon. Rumah sakit. Dadi wong urip iki biasane Pak Igit. Nggih. Nek pas seneng niku rada lali karo sing maringi rezeki kebagas warasan. Tapi ketika kita sedih atau tertimpa bencana baru ingat. Lah nek lara iku kudu eling warase, nek pas waras kudu eling larane supaya dadi menungso ora sombong. Oh iya. Iki ilmu jero Pak Igit nak. Ilmu Nah jero. jenengan ngono ngertine mau ngoten niku. Tapi filosofi dadi wong lanang utawa sing wis nikah kudu sembodo. Ngingoni lahir lan batine nyukupi kebutuhan zahir lan batine lho. Nikah sakniki nggo wenah Pak. Kok iso genah piye? Dihias nggon manten dekore nganggo kembang, nggon tamu saiki nganggo terop apik-apik, kamar nganten dihias. Oh ngono ya. Nek jaman kuno ki ora. Jaman kuno iki gur hiasane dekorasi gur jarik dipaku ning gedhek ngono kae ya. Gek gedheke sing duwe gawe dibuka kabeh ora ana sing buntu blas. Terus hiasane kertas sing dawa-dawa rupane abang ijo, nek rampung terus dikum banyu dadi abang ijo. Dadi abang ijo. Saiki genah bar ijab kabul wayang main nganten kesel iso dosare. Lah jaman kuno kae lha piye nak? Mantenmu biyen piye mantenmu? Mantene kula nggih gwedhek dibukai nggon gula teng gletak, beras teng gletak. Kamar yo dibukai kabeh. Ape malam pertama piye Pak Igit wong bojoku malah dikeloni mbae. Ape njawe yo ora penak. Ape ngali yo ora penak jaman biyen turune ning amben awor ngoten niku. Jejer. Sekarang luar biasa. Rezekine kang mengkugati bar nanggap wayang muga-muga ora lokak ning malah kebak. Amin. Lumeber aku jenengan sing rawuh pirang-pirang tiang mirsani kuwathah Pak Nggih. Di awit nih wong ewoh niku ewoh kabeh jembar kurang jembar ngeten iki pun sae. Udan iki ya minangka barokah.
minangka barokah. Nggih, bar buah sesuk iso duwe panenan meneh. Kok bar panen duwe gawe meneh ngoten Pak Igit. Mau malah ketemu iki malah nganu karo Pak Arno. Nggih. Dielingke. Kula mbiyen pun nate kirim wedhus teng kene jenengan. Nggih, tapi ndeloke wedhus sampun teng kula. Kirim wedhus ngoten mawon. Zaman biyen ternyata iki beliaunya iki kancane Pak Gito Sate ngirim wedhus ning nggo kurban job tahun 2014 apa 15 lali. Blantik ya Pak Igit. Bakulan wedhus. Lah nggih blantik. Dokoro 11 tahun 12 tahun kepungkur ngono kuwi. Suwi banget. Jenengan pesene ndelale teng mriki. Ning kene. Oh. Sakniki tesih bakul wedhus ya, Pak? Ora. Nggih. Yo jenenge sampingan ini ndak menjadi masalah, sing penting untuk barokah rezekine iso kathah ngoten to Pak Igit. Wong jenengan mayang yo saiki wis gawe kafe, gawe apa, rencanane kan jenengan damel warung untuk menyediakan berbagai menu. Iya. Nyambut gawe sembarang apa ning material, apa ning gone bangunan, apa ning gone PT, sing penting niate nyambut gawe. Mawon. Iya, temanten karone ditenggani karo bose. Mbak Nila. Mbak Lina. Mbak Lina. Heeh. Mbak Lina. Bose Mbak Lina, mantene Mbak Nila. Sugeng dalu Mbak Lina. Sing dijake. Embo, Mbak. Oh, sing nika. Ngawur kuwi mantene. Nika Mbak Nila to? Mboten. Ora, kok ameh persis bojoku ya. Ya nganter yahene iki ya mesti ning salah satu sudut rupakan. Bose lenggah niku lho bose ya bose. Oh nggih. Wis rasan-rasan tahun ngarep nek proyeke wis sukses lunas kabeh wayangan. Mergo akeh sing diutang iki. Nggih Pak Igit, wayangan ya alhamdulillah ya aku ndonga lagi separo to Pak Igit. Kok nek wayangan nganggo dagelan ndongaku 90%. Ya nganggo dagelan ning rencanane jog litik jog lutuk ora. Alhamdulillah. Ora apa-apa ya gentenan Pak Igit wong aku kowe sing awan campur sarine kowe. Oh nggih. Wan nek ngoten ngeten Mbak Lina jenengan panjer sakniki napa jenengan tak panjeri. Ben ora lali to Pak Igit. Nggih nggih. Tetembangan ya, Jo? Nggih Pak Igit. Satu tembang lagu sih. Adem-adem penak tetembangan. Mbak Nila dan Mas Ari. Sutari. Semoga rukun jaya dan abadi cinta untuk selamanya. Semban. Sing bening-bening niki tak kira Mbak Lina apa Mbak Nila. Lho takoni kowe kok ora ngerti iki piye. Sinten ta niki Kak? Cocoke karo fotone sik lho. Oh nggih ta. Oleh nggih undangan nganti mumet iki maca piye iki sing desain undangan sapa kok fotone manten cuwilik-cuwilik. Iki ngantene keburukan gunungan Pak Igit. Ngawur. Nggon tengah-tengah gunungan kemakmuran Allahumma amin. Yes, pokoknya alhamdulillah. Ulem ngeten iki sakniki 1.20.000 lho, Pak. 20.000. Kowe apal. Apal wong kula nek buah niku tak sumbutno uleme bentuke piye, uduke bentuke piye ngono tak sumbutno. Nek kira-kira kates karo blonceng iki harus nggo 20 ngono ae. Kok nak nganggo roti sing roti enak niku ya 100. Nek mung isine anduk tok ngono kae saiki. Delok-delok to Pak Igit, nek anduke ketoke rega ya 150. Kok karo nggawa anak papat gawa kabeh ngono. Nyumbutno. Ning merga wong duwe gawe ku diniati seneng-seneng Pak Igit. Wong nek ora iso seneng-seneng akhirnya menjadi pikiran yang penat bisa menjadikan penyakit. Nembang satu lagu dulu. Siap. Mengke nyuwun dawuh saka syukur temantene loro munggah ben didampingi karo bose ya, Jo. Niku harus karena apa? Manten kekalih supaya ketok di dunia itu sudah resmi karena ini yang nonton Sigit Channel 1.800 ini yang di tempat. Belum yang di channel-channel lain. Niki sing kepareng nembang sinten Pak Igit? Larase Slendro coba wiwit saking Mbak Eni. Niki disiarke langsung live streaming YouTube 10 channel. Loh. Sigit Channel, Lawu Atmaja, Galeri Sinden Indonesia, Lawu Sergandi, Putra Jawa Channel, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Kaila Pro, Jack AV Multimedia, Doyan Dolan. Weh, 1.800 ping 10 dadi 18.000 wong. Nah, sing nonton malam hari ini mang buka YouTube nuklak tulisane Ki Sigit Arianto, Bulu Mulya Batangan, Bulu Mulya Batangan. Pokoke liyane iku do ora metu kabeh nggih Pak Igit. Nggih. Bengi iki. Lah iya wong do ora tanggapan kok ya. Satu-satunya dalang sing tanggapan bengi iki ya. Neng nong Mbak ini gini. Panas mlaku orang gawa payung sambil
tanggale diseret Damaane mentul Surabaya geger Jakarta dan dirukut tetap merdeka. dalu Mbak Eni Sugeng dalu Mbak Limbo. nggih ndongake napa dumateng temantenipun Mbak Nila ST kalian Mbak Mas Ari Ndongake anu nggih. parian to. Oh parian. Nggih. Anu mawon nggih. Anune Pak Di. Bawa. oh bawa Damel pocong mawon Pak Di. oke Mbak neng Eni, neng ya. nong nong Dungane nganggo pocong. tembang sebuah doa Artekno ya Mas Dolan. Yo oke, aku kulino sari tilawah. Pamujiku Doaku. Wah, kok cekak ngono ya Nggih. doaku temantene manggih ayu Mempelai berdua selalu sehat diberi keselamatan nggih, dan keselamatan. iya Noro beda Tidak ada godaan, wis ora untuk digodha, saiki wis ndek bojo. tidak ada halangan suatu apapun Lah, tidak boleh sekarang. Berhalangan boleh, tapi kalau sudah tidak berhalangan berarti wis meteng. kok edan dadya jodoh prapteng akhir Menjadi jodoh sampai nanti akhir zaman. selamanya Long time. mugi-mugi enggalo antuk Semoga enggal mana segera mendapatkan putra ya mendapatkan putra. kok mana Mana Pinter nang rakit ukara pinter. Mbak Eni menika nggih ST, Eni Wulandari ST. oh sarjana teknik Sarjana teh gendul. layak kok awake kaya botol Yakul Gegemane sing penak ngeten iki. Riyen nggih langsing kok Pak Igit. sindenku ki diwedhaki ketok kuning-kuning bareng Mbak Eni wedakan kok dadi kelawu Klawu. Mboten napa-napa sing penting mangkak kok. Ya ora apa-apa ku padha ae. Oh padha to? Kamu mbek mangkaki padha ae. Padha tak Iya, kira. repote ireng iki ngoten. Tapi mboten masalah, Mbak. Mboten masalah. Ireng-irenge sepur. Ngadan ireng akeh sing numpaki. Lho, Aku tiwas buangga ndungkluk ngono. akeh sing ngenteni Pak. Akeh sing Igit. ngenteni yo Mas. Lah nek sing ngenteni sepur nek sepure teko apa ora ya terus sepure ditumpaki. Oh, Mosok iya. dinteni terus ya ditumpaki no sepure. Gak ana sepur dimut nggih. Ora eneng. Kepengen bledas opo semur kok di. Nggih monggo Pak sing badhe numpak monggo. Sepur. Lah nggih numpak sepur. Yo, Tak tak kira- komplit. Numpak sepur. Tak kira Awakmu tawane ya Pak Igit. tak kira numpak sinden kok. Oh edan kok sinden tumpaki. Lah pripun? Ampun. Ampun pripun? Ampun saiki. Wah, iya. Lagi mbut gawe. Oh iya, nyambut gawe. Oke. Oh nek bar mbut gawe. Wong Blora niku nyambut gawe kesuwen. Oh. Nah, Mbut gawe. ya Ya wis. Ayo nembang, Bud. Ayo Maksudnya mbut Ayo, gawe. nembang nyambut gawe. Blura, Nyambut blura. gawe. Deh. Tembangnya napa to Pak Igit? Menika wonten request sesi deman. Sesi deman. Nah, Dipun kancani Mbak Imro'atul Ima Firdaus. ya Ayo, Dek. ki Mbak Ima karo Mbak Eni. Iya. Padha sarjana seni karo sarjana teh gendul. Aku SH lho, Mas. SH ki apa? Sarjana hukum. Boten. Lah apa? Sarjana hiburan. Oh iya.
WP. Apa WP? Wanita panggilan. Kok panggilan to? Gak penak blas kuwi nek wanita panggilan. Lah nyapa wong awakmu gawene dijobong ya dipanggil. Aku gak dipanggil Lah loh. diapakno wi? WA. Jo disanding Mbak Ima karo Mbak Eni. Upama padha legane kowe milih sapa? Padha legane upama lho. Milih Mbak Ima apa Mbak Eni? Nek jenenge wong lanang iki masih ndase piye-piye masih kene ya tetep milih sing model ngene to Pak Igit. Iki dijak buah pantes, dijak nang di Ning mall ning mall pantes. Lah nek Mbak Eni Iya, jak yasinan iki Pak Igit. Ya ngece. ora apa-apa yasinan kan yo ndonga to. Oh iya. Oh, aku gak apa-apa milih di Imah gak apa-apa. Ora santai nek ayune ayu Ima, bodine apik Ima tapi angete anget awakmu. Masa Oke, Pak. kok iso anget Mbak Eni? Wo, lah Mbak Eni ini nek kadung set sare ngeten iki gasange ndok mingkup ngene mateng Pak Igit. Keleke iki iso matenge ndok. Kandhani kaya. Nggih wingi londoke julang tak kempit kisut. Lah dikongkon sedheleke suwengi mbok kempit kok ya. Aku keturun no, Lah. Mas. Ya. Coba dibawani diwiwiti saking Mbak Ima sih. Nah, Wiwitane Wiwitane anderek sang peki bakul es dada-dada tak mbarne terus aja. lolo Ben ngerti kekuatane dalang iso mayokke. ya. Nek aku meneng ae kan ya ora ono sing nukoni. belum ngrasakno iki mau tekone jam sore lho Mas Ngenteni julang. bareng isinden tekone yo, Mas. Udan-udan kok dodol es. Panas niku, teh panas. Lah nek ora ndang payu kan dadi adem. Oh iya iya. Aku lah ya embe-embe gak roh Pak Igit. Ya Aja ngono to, Mas. Kowe jare anak buahmu. Jare anak Nek cara PT wis tak pecat ya Pak Igit. Iya, nembang sik. Nembang sik. Aja kuwatir kok dituku julang kabeh. Anu mboten beto kes Pak Igit. Ora apa-apa, diutang sik. Tak silihi ya, Mas. Rasa tak silehi aku nggawa gayamu wong nyileh wong kowe nek disileh yo manak wo. lho iya no wong nembange yo manak kok 50 tok mosok dadi 27. Lho wong wedok ya ngono kuwi manak. Jare engko nek gak manak mandul. lah yo Iki nek bab kono nek bab dhuwit ki ora oleh. Terus ya, Ya, Mas. Mas. priya bagus kang Allah budaya Genti Mbak Eni. Ayo, Jal. Ayo aja ngantek kalah. Sowan menyang kutha. Sing mesra, Jo. Cekel tangane, Jo. Ya serasi ngono kok. Serasi apa rasane kaya nyopir slender Pak Igit. Slender mlindes ndasmu kuwi. Syukur. Kok nek ra nganggo ndas bingung lho. Ndas Yo ki golek ndas liyane. Oh iya, ndas iki wis apik nganggo iki. Perasane amban. Mrongose kaya umuk lho. Lek bedane apa merongos karo ganteng. Wong ganteng karo merongos nek umpama dadi bojone sing dienggo ya ora ndase kok. Gak apane? Terus dadi ini mbok apane to? Ya kudu disyukuri upama dadi jodohmu ya, Jo. Ndek bojo elek kaya kowe ya ana keuntungane. Oke, Pak Igit. Plese keuntungane apa? Lho, nek wayah udan ngeten iki tani bareng-bareng ora oman traktor. Lah kula dikurepno ning kedokan wis dadi larian, Pak Igit. Kaya garu. Ning masih lemu tetep sayang. Biasane wong wedok iki wong loro iki papat ngarep guri yo, Pak Igit. Kok papat karep guri? Lah niki nyatane Apa? Lah, Itu iki montem apa kuwi? iki ora padha ta mek ngarep kuwi. Dudu. Lah iki apa wi? Iki puno. Wah, kok kaya lemosin. Sinden padake sapi. Alah. Ngono ya mbok demak-demak terus. Demak-demak wong aku wis merasa rugi kok. Kok iso rugi? Ha nginep mahmu bayar 1,5 juta tamut ora ana bablasan jebule punuk to. Layak dimut kok ora ono nok aneh. Lah kok
Dihapusi kok Bablas meneng ae. ae. Lha ngono yo glimek nganti esuk ngono. Aku ora sadar kok. Glimet. Piye, Mbak? Glimeke julang piye, Mbak? Aku mulane kok gak metu-metu malah apa kabeh. Tapi kula nggih matur nuwun, Lah, kula terus pripun? kula dadi glegeken. Lah kaya kerokan kok. Hai. Oh alah, Jo. Untukku kok kaya dhuwit diler ngono ra gatak-gatak. Trai yo kuwi. Yo siosi. Oper Mbak Ima. Imane. Nek rene lho semangat banget. Ayo, Mbak. Terus iki apa iki? Walah tanganmu to Wis kaget. tetere pertama keri sesuk ora. Iya, keri. Gila asline. Lah wis go pokoke gelem ya iki mutah ya iki anane ya iki kaya. Terus kayong kok elingno Mas. Ora wong apik nganggo kuwi kok bentuk sak miliar. Batinku iki gange kok ombomen ngono tak wae gelang sing beda. Ora wis apik kuwi ya. Enak sing ombo-ombo. Terus ki. Selendangku ning kang saking Lumantar Sige Channel disimak saking Cakraning Rat Fans Club saking Taiwan, Jo, Mbak Ira, Mbak Ira. Doh Pak Igit. Nggih. Sembah nuwun kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta, Pak Budi Guntoro nggih nyimak. Wah, jebule. Nggih, Pak Paris Sugiono Surabaya. Seluruh Indonesia iki nyimak saka Pasian, Pak Afif, ngono, Pak Ngadinu Pondok Ungu. Bekasi, Jakarta kono. Ko Lampung Mas Agus Kentus, yo memantau Mas Jemblok ST Rembang, Mas Komir juragane Rancaan Gamelan Manyaran, mantau. Ya. CFC Lampung kok ora tambah-tambah to Pak Igit. Ini pun sak keluarga niku. Ning sing duwe HP mung siji tok Oh, niku. siji tok. Delok, Sak delok. kuwon kok mung siji tok lho Pak Agus Kentus. Liyane Liyane tidur ora di sinyal. Oh, ngaten. Dadi kelompok nobar. Iya nobar ngono. Ning Lampung. Mas yo siji kuwi sing delok tetep siji. Oper Mbak Eni. Swara kurang pramana ning wasesang Uga disimak mantan kedalon. Oh, Pak Suwadi. Oh, nggih, Mbak nuwun. Heeh. Nano. hangungrum marang bendera Iya. Tiah listya pijer nyinsangake Saking Pak Inggi Bulu Mulya. Request Jula Juli. Oh nggih, siap iki. Uga Nahwa sak kanca kok Tapen Snori kono request Puspita Nala. Oh iya. Nek Mbak Lina mau request Katresnan Sejati. Nggih, nggih. Saking Situ Bondo Mas Atimin Yuwono. Nggih, nggih nyuwun sesideman kembang rawe ya. Terus Mbak Ima. Terus tresno sesideman Karya Ki Sukron Suwondo Blitar Mbak Sukron. Ima. luwe becik patenano timbang bepisan
Nanai. Urip ana kutha Dangdutnya. Matur nuwun, matur nuwun. Matur sun Mbak Eni karo Mbak Ima. Wah. Iya, Padha apike suarane padha apike. Ora buak blas. Iya, iki request saka bose Mbak Lina mlo katresnan sejati. Nggih. Yo diaturi munggah ben didampingi karo temantene. Lah, ngono. Tur yo kanggo tombo kangen mboten. Tak titeni anggere Mbak Lina munggah mesti biasane nyawer jo. Alah, mboten kula arep-arep wong niku pun wajib kok Pak. Iya. Saya Mbak Lina namung gojekan nggih. Gojek, Mbak. Monggo niki Mbak Lina terus kalih manten kekalih Mbak Nila, Mbak Mas Iki Ari. saking PT pundi ini Bapak? PT Gojek Gajek. Oh, nggih. Apa mau cah napa? Caping. Apa aja? Caping gunung. Oh. Nggih. Oh, alah. Niki Mbak Lina caping gunung, cacing gunung. Mbak Lina Uping. kalih Mbak Nila kalih Mas Ari. Monggo minggah mriki monggo. Turuk. Monggo Mbak Lina. Monggo Mas Ari kali Mbak Nila. Monggo Mbak Nila. Mbak Nila Mas Ari. Oke. Saged jumeneng, Mbak saged jumeneng mawon berdiri aja. Nanti kelihatan. Oh, enggak Oh, apa-apa. enggak apa-apa. Yang enggak kelihatan aja diintik kok.
Anu tasih mungkin nek mboten penak. Nggih, Iku matur beti saya, nuwun nggih. Om Jolang. Nggih, Mas. Kula dongake mugi-mugi proyeke Mbak Lina lancar sedaya. Amin ya rabbal alamin. Nggarap IKN, nggarap ngendi-ngendi. Insya Allah tahun depan kanca-kanca Cakraningrat wayang teng IKN kok Mbak. Oh ya amin amin ya rabbal alamin ya Pak Dalang. Nggih. Aduh nervous iki dhewean. Ampun mboten kok enten kula, saya siap dalam Lho, lah kondisi. mantene teng pundi Mas Jolang mantene? Mantene nembe anu Bapak istirahat jare. Pau nembe pisan dadi niki ya. Jul. Maksudnya bukai kado nembe sepisan niki buka melih. Kadone jaman sak menika iki Mbak Lina apik-apik dibungkusi kaya ngoten niku. Nggih. Kowe biyen dadi nganten kadone apa? Aku biyen gelas, mangkok, terusan garpu gede. Loro. Gambare Rama Sinta ngono kae. Dipigura. Saiki kula jaman biyen urung ana parsel-parsel paket. Ya gemblong tapi klopo dadekno siji ning sak terus gendel ngono ae. Nggih, Mbak Lina mengucapkan apa dateng temanten kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek ngaturaken selamat berbahagia untuk kedua mempelai. Semoga sakinah mawadah warohmah Amin. dan pernikahannya langgeng sampai akhir zaman. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dan segera diberikan momongan. Amin. Amin. Ya Amin. gitu mawon, pokoknya singkat padat dan Dan apa Mbak? berisi apa enggak sih Om Jolang namanya itu doanya berisi apa enggak? Berisi. Oh berisi. Berisi karena jenengan ndongake ndang duwe putra tur Nggih. katresnane sejati nganti akhir Nggih, zaman. amin. Terus iso dadi jejodohan iso kenali lantaran Nggih Pak Dalang. keduanya anak Dulu buah. itu ini loh apa? Gimana Mbak? Dia pusi berdua itu gelendingan berdua pirang-pirang tahun itu ternyata mereka yang jangan Pak. Alah. Alasane ape dandani slender. Alasan itu Kirim material. Nggih, lah bodoni wong loro patungan kok Pak. Lah, Pirang-pirang tahun dibodoni. Lah, barang saiki ketahuan toh Nggih, Mbak. Nggih. ketahuan. Tapi Nggih, tidak tetep. apa-apa, tetap berdoa yang terbaik. Alhamdulillah akhirnya di kantor itu ternyata biro jodoh Pak sering kok berkali-kali sampai beberapa kali itu yang teknik dapat admin, teknik dapat Dapat admin, admin, nah gitu. iya. Dan ternyata alhamdulillah dengan kehadiran saya membuat pertemuan mereka dan akhirnya jodoh. Amin, amin, amin. Sama Mbak, punya saya tuh aja Panjak ketemu Sinden. Gitu Pak Cibule. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Ternyata kita menjadi orang-orang yang bermanfaat Amin. untuk orang sekitar kita. Nggih. Aku sok tak mergani ngene Mbak Lina sapa roh kenal karo sapa. Gitu Om Jolang. Kenal karo admin. Nggih. Alang Yang pucuk. ke. Iya, ndak. Jenengan lain daripada yang lain Oh, nggih. saiki. Mbak Lina mau nembang sendiri tuh kancane pesinden. Enggak. Cari pesinden mawon. Oh, Derek akan mawon. Nggih. Nggih, lah nek Monggo. nderekaken nggih pun monggo. Lagune Katresnan Sejati nggih Mbak. Nggih, supaya cinta mereka berdua teman-teman kedua lahir batin, Amin. sejatine Spesial katresnan. buat kedua mempelai supaya Ya. cinta mereka sejati Amin. sampai akhirul zaman. Amin. Amin. Takkan terpisahkan. Amin. Oh, cocok. Sing nembang Mbak Yosi Dian Pratiwi ngene Nah, jati ya. Sing ameh mirip-mirip Mbak Lina iki ya Mbak Yosi tok. Liya-liyane kuwi wis. Wingi pas wayangan teng daleme Mbak Lina kalih Jolang napa mboten to Mbak Lali kula? Nggih. Oh nggih. Videone tesih sumpah kalih kula Pak iki. Masih ada kok Om Jolang fotonya. Ya. Masih saya simpan di memori. Disimpan di WC itu ya, Mbak? Di dompet no Pak Oh, iki. Disimpan di memori loh Pak Loh. Jolang. Memori. Pak iki iki senengane fotone peh ra disimpen oh, fotone kon guwaki kabeh yo. Iki Mbak Lina emang apresiasi sangat luar biasa wanita dan Kartini sekarang itu. Oh iya. Alhamdulillah. Arep wayangan arep panjer wayangan nyupiri Fortuner kayak ngerimi cit nganti sing arep jengat ngene. Pembalap Jo iki Jo. Oke toh. Mboten saged nyanyi Pak Dalang, saged niku Nyangoni. proyekan. Oh proyek. Nggih nyekele niku besi-besi Saiki karatan ngene. gitu. Proyek Proyek pembangunan wis- wis biasa. wis biasa. Saya njajali proyek nyangoni sukses apa ra iki? Ya Mbak Lina yo Amin. apal rego pasir sak ret, pedel sak ret ngono kuwi. Kricak 35 nih satone pinten to, Mbak? Isine
sak tone regane. Nek menawi isine pinten ngoten. Lah isine pinten to, Mbak? Niku wonten toko bangunan sing apal niku Om Sorai. Nggih, nggih. Kula pesen 35 sesuk rong timbo. Ya. Rong timbo. Monggo apa? Iki kalenan niku ta Pak Igit. Ya. Kapiyuk Sukses, yuk. Katresnan sejati Mbak Yosi Dian Pratiwi persembahan dari Mbak Lina untuk temanten berdua. Dados. Asik. Joget, Mbak. Yo.
biasa. Matur nuwun Mbak Lina. Wah, Nggih. oleh nyawer wis ser rata. Nuwun sewu nek mboten telas pitike mati lho. Kaya Satu mangan. lagu lagi dong. Iya boleh. Boleh lagu ini pun apa Mbak Lina? Bebas. Ya bebas. Ah, Nggih, niki bose kendel nyanyi kok admine ora wani munggah. lah nggih yo. Lagu ini pun apa Mbak? Sakit rindu nggih. Oh, Wah, boleh, cocok. boleh. Album yang pertama sudah, album yang kedua non sewu rondok munda. Kowe iki kok lagu kok organi. Lah duet Pak Igit. Oh duet. Oh duet Mbak Lina karo Mbak Mbak Lina Jola. kalih kula. Oke. Gak iso wakil mawon nggih, Mbak. Nggih wakil niku paling enak niku. Mboten mungkin Mbak Lina melu nembang dikancani karo Mbak Ida Lala berdua kene. Nggih melu nembang no. Oh saged anu manoba kok. Anu menopo mboten apa-apa. Ora apa-apa. Mesti bagian lah niku tok mesti ke Mbak. Ya ora apa-apa. Jenengan apik. Cingkrak-cingkrak itu. Pun jenengan apik Oh, oke. kuwi. Napa anu manobong? Nggih. Oh, anu manobong tetep dikancani, Mbak. Ya. Ora sida duet alhamdulillah. Jenengan dadi anomane Mas Jola. Ayo ngepaske. Ana sing loro Jin 666. Ya. Mau. Ana sing ngono, ana sing nganggo pi ya kena. Manut sing ndi? Ki lagu lawas kula isih jaman SD gitu nggih. Nani Melani. Sapa? Mami Melani. Ambek Melani ki sapa? Lah kok ora percaya iki. Sing nyanyi Anoman pertama Anoman Obong ki Mami Melani. Oh. Lah ciptaane sapa? Ciptaane sing duwe lagu Mbah iki, Ranto. Mbah Ranto Edi. Mbah Ranto Edi Gudel. Ketemu Mas Dodo? Nah, Sing nganggo sing ndi? anak Oh, ya gong papat. Oke. Malam hari ini bersama Mbak Ida Lala dan Mbak Lina. Drame sing cetha to. Drek neng neng antara ki Langsung drek ngono kuwi. bong. Mas Mbak Lina apal. Mas Jolang ngerti obong. Aja kok ngaben kok Kok bawa nggih. Nggih. Caritane pelok Ya. niku. Jiro lumo. bawa caritane Mbak Lina monggo. Pelok 5 Pak Pit. Mbak Ida mawon, Mbak Lina bagian konsumsi. Oh. Ayo ki pamitan Mbak Ida. Caritane wayang Jawi Lagu SD ya. ing brajangan Raja Rahwana Raja Harane Gawe gawe keker nyolong Sinta Anoman hayo Anoman cancut tumandang ngalengkawas dadi hawu kopong gedhe jroning praja Wayang Ramayana. Asik.
Igit. Piye Di balik kesuksesan dan ketegasan memimpin suatu perusahaan ternyata masih ada kegemulaian. Wah, iki kok cara nyinden ngentekno terop iki Pak Alah, Igit. cara nyinden galak dhewe sak rombongan iku. Wenan. Oh, iya. Lady rocker lho. Wah, suaranya ngerok nggih. Nggih. Nek pinter nyanyi dadi penyanyi to. Pak. Ampun, Mbak, ampun. Iki ape. Kula riyen pas mayang teng Kuniran iku panjenengan isih cilik lho rumah saya kula. Saya ning Sakniki tetep cilik, Biyen nggih, Pak. biyen niku rumah saya kula jenengan niku tesih sementen iki. Saniki pun sementen. maksudnya wis rondok-rondok modal. Nggih. Wah, ngantek lali wis Mbak Ida ameh kalah ngene lho. Ameh tenan. Jiwane rocker. Nek ora galak anak buah do nganu Mbak. Ayo semene ndang dikirim. Watune ndang dikirim ngono ya. Ada waktu-waktu tertentu ketegasan, kebersamaan nggih Mbak nggih. Kados niki namanya Menempatkan diri pada posisi. Iya, iya. Kadang-kadang itu memang luar. Ini baru kali ini loh saya melihat ternyata goyange pembalap ini ngono kuwi ya Pak iki. Weh. Durung nek naik trail malahan. Weh Walah. Mbak Eni ini kok nggih seneng ngetrail. Nek ala apa? Nek Mbak Lina ciut, nek Eni yo ombu ngono. Ciut iku ngerem. Sampun ngaturaken matur nuwun sanget dhumateng Pak Dalang Nggih, Mbak. Yoga. Oke, pokoknya saya mengucapkan terima kasih semua diberikan kesempatan untuk ngobrol-ngobrol di depan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sukses selalu untuk Mbak Lina. Terima kasih Mbak Lina. Makasih. Terima kasih. Oh. Ya, saya antar turun Mbak Lina. Loh, nggih soalnya niki tanggane niki kursi ini bagian nyekeli ngeten kula. Nggih. Kok nek sing munggah Piyayi Putri kok kowe gemati. Lah nek sing munggah sing kakung kok mau mbarno. Arek kakung iki gemblong pun biasa to Pak Igit. Nek kaduk napa melih kados Mbak Lina walah eman-eman Pak Igit. Kok nek ngantek licet eman-eman. Nggen kula sing rapate apik licete tak lasno kok Pak Igit. Bojo kok lasno. Wah, ngagemi ireng, tase ireng. Oh, kae lho, ditawani bakul teh lho. Pripun Pak? Nek bengi ning Kudus ya nyusul ya tekan kene. Aja-aja ki nunut mobile Pak Itok. Sesuk aku ape main ning Pontianak nek ngantek teko ya buangeten ngono Pak. Bayar iso mesake. Sinten iki Pak Igit? 50. Kabeh ku pira? 50. Ya wis 50 wis kene. Nah. Yo alah kowe iki sesuk nek aja ndelok jadwale Pak Igit ayo. Ngene iki wis kacau kabeh. Tanggal 16 ning Misik Sukolilo. Ora apa-apa. Nggawa sing wakih aku ora teko. Nggih. Misik lah bumi perkemahan. Bayar iso sik, bayar iso. Yo Pak Igit Bentar turu. Aku iki yo ora wis ngene. Anu iku tak yes nyoh tak bayari wis ombe dhewe ra apa-apa wis kene ya. Wis. Yo alah. Oh, wis didum-dumke. Nah, didumke kono sing kersa. Lah, iki melih Pak Igit. Oh nggih, nggih. Kuwi jajal napa-napa meniki lagunipun.